Udan-udan iki enake mangan kecut-kecutan ya bolo ya. Iki jenenge pelem bolo. Sik, masang kamera sik. Nah, iki jenenge pelem bolo. Piye nggonmu wis apa jenenge usum pelem ini ki bolo. Wis wayah panen pelem bro. Iki ndelalae ning Solo kene ya wis rame bolo. Oke, pelem. Iki pelem anu, iki kudu sejenis pelem madu tapi kok legi ya. Tapi rong patek mateng bolo. Sesal kinci bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ora kecut ya ora rugi banget, pas lah ini. Jos sih. Bro. Jangan rasane masuk iki. Wis meneh ya, kontene ngono sik ya. Salam sak pertunjukan ser.